Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanakan nami kula Sengki Candika Satriasa, kula saking kelas sedasa AKL kalih, nomor absen kula 13. Kula badhe maos geguritan ingkang ilah-ilahanipun kasir. Dadi kasir biasane dianggep gampang miturute wong. Cuma ngadeg lan nguwenehi susuk utawi nampa arta. Kasir cuma ngitungi arta banjur legowo. Amarga kuwi kasir dados digampangke wong liya. Jadi kasir ora segampang iku. Menawi kasir arta akhir kurang, kasir nombor. Jadi kasir kudu telaten lan sabar. Kasir uga kudu duweni penampilan kang apik, resik lan sopan. Kabeh gawean duweni kekurangan lan kelebihan. Sampun nyambut gawe kudune bersyukur. Amarga boten kabeh wong saged nyambut gawe. Gawean apa wae niku kudu dilakoni ingkang ikhlas, sabar lan syukur. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.